Wasamun kinasih wonten asmanipun Gusti. Pangandika njang menika kita dumugi ing waosan Injil. Kita badhe maos saking Injil Markus bab 9. Markus bab 9 ayat 38 dumugi 50. Markus bab 9 ayat 38 dumugi ayat 50. Ing mriku wonten kalih perikop judul ing terjemahan Alkitab LAI ingkang sepisan kang ora nyulayani iku mrojongi, lajeng kaping kalih bab sesandungan. Ya nanging mangke kita badhe fokus ing ayat 50 minangka tema khotbah kula ing dinten menika. Mekaten kula waosaken rumiyin Markus 9 ayat 38 dumugi 50. Sakwise mengkono banjur padha teka ing kutha Kapernaum bareng wis ana ing dalem Gusti Yesus ndangu marang para sahabate. Apa sing padha kok rembug ana ing dalan mau ana sewengi 38 dumugi 50 nesewu. Kang ora nyulayani iku ngrajangi lambeli. Yukanan matur marang Gusti Yesus, Guru, kawula sami sumeret tiyang ingkang sanes golongan kawula nundung setan atas asma paduka. Lajeng kalo awisi amargi sanes golongan kawula sedaya nanging paring wangsulane Gusti Yesus. Aja kok pening awit ora ana wong kang nindakake mukjizat atas jenengku banjur ngolo-olaku. Sing sapa ora nyulayani kita dadi ngrajangi kita. Aku pitutur marang kowe. Saktemene sing sapa aweh ngombe marang kowe banyu secangkir, mengko kowe iku pandereke Sang Kristus, iku mesti bakal tampa ganjaran. Sing sapa dadi sandungan tumrap para cilik kang padha percaya iku iki iku luwih becik menawa dikalungono watu panggilingan ladin cemplungno ing segoro. Sarta menawa tanganmu dadi sandungan tumrap kowe ketoken amarga luwih becik kowe lumebu ing urip kalawan utung katimbang genep tanganmu nanging dibuang menyang ing neraka ing geni kang ora kena disirep, kang singgate ora mati lan ora kasirep genine. Lan menawa sikilmu dadi sandungan tumrap kowe ketoken awit luwih becik kowe lumebu ing urip kelawan buntung katimbang karo ganep sikilmu nang kacemplungake ing neraka kang singgate ora mati lan ora kasirep genine. Lan menawa mripatmu dadi sandungan cuplaken awit luwih becik kowe lumebu ing kratoning Allah kelawan pece katimbang karo ganep mripatmu nang kacemplungake ing neraka kang singgate ora mati lan genine ora kasirep. Awit saben wong bakal dibumboni geni. Uyah iku pancen gedhe paedahe. Nanging menawa ilang asine kang kagawe mulihake rasane apa? Kowe padha tansah duwe uyah ana ing batinmu lan padha tansah rukuna. Mekaten sabdo pangandikanipun Gusti ingkang rayu inggih menika saben tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti lan dipun gatosaken haleluya amin. Nggih, kula badhe maosaken ayat 50 nggih ingkang dados nats utawi ayat mas kangge jejer khotbah enjang menika. Badhe kula ambali.
Uyah iku pancen gedhe paedahe. Nanging menawa ilang asine kang kagawe mulihake rasane apa? Kowe padha tansah duwe uyah ana ing batinmu lan padha tansah rukuna. Nggih. Kanthi ayat menika jejer khotbah kula jejeri gesang maedahi kanggo sesami. Nggih, gesang maedahi kagem sesami. Nggih, salam Bapak Ibu. Salam. Saya kabaripun? Pinten persen dinten niku semangate kira-kira? 100 apa mlorot apa medun terus apa mundak terus apa ajek niku kira-kira? Nggih. Dinten niku pancen waosenipun tersebar-sebar temanipun topikipun, nggih. Dados kula khusus mendhet ing ayat 50. Awit temanipun kan wonten wau yukanan niku murite ngusir setan atas jenengipun Gusti Yesus. Lajeng murite niku dikakake Gusti. Niku di niku kedai dipripunke. Nah, senene apa piye? Gusti ngendika ora usah. Pokoke nek ijek atas jenengku kuwi jenenge ngrajongi tegese masih di pihak kita. Ora apa-apa. Niku tema pertama. Tema kaping kalih niku bab ketegasan hidup. Nek tangane niku ndadekke dosa dadi sandungan wae kon napake. Kon ngethok. Nek sikile dadi sandungan kon apa? Kon ugel. Dadi luwih becik urip tangane kutung, kutungku buntung kalih sikile tugel. Niku mboten harafiah maknane nggih. Nek harafiah kan medeni wong niku. Wangke entek kabeh mripate dadi sandungan kon nyuplak. Nyuplak niku dinapa dicungkil. Yaitu tidak harafiah maknanya. Mila nek kitab suci dimaknai harafiah kaya teman-teman sing liyane wah niku mbebayani, medeni, tur ana sing sanggup to, apa sing sanggup. Kabeh badamu dana, dolen lan apa dum-dumen kanggo wong miskin gitu. Niku mboten ngaten maksudipun, tapi harus tegas dalam hidup. Harus bermanfaat niku intinya. Kalau tidak bermanfaat harus segera di amputasi yang tidak bermanfaat. Napa niku? Misalipun wong niku tidak bisa menghindar dari gosip misalnya. Gibah. Kan niku tidak bermanfaat. Dipotong, dipangkas, ditugel. Nah, dipotong jadi hidup bermanfaat. Niku intinya. Mila khotbah kula ing ayat 50 niku bab uyah. Uyah iku pancen gedhe paedahe nanging menawa ilang asine kang gawe mulihake rasane apa? Kowe padha tansah duya uyah ana ing batinmu lan padha tansah rukuna. Nggih, kok kan kula mampun sampun matur renungan kula niku urip maedahi kagem sesami to kagem pepodo. Nah, Bapak Ibu njenengan perso rongsoan. Napa niku rongsoan? Bekas barang sing ora kanggo. Nek biasane rongsoan itu barang anyar apa barang tuwa? Tuwa. Ijek apik apa wis elek? Elek. Regane? Murah. Nah, kose. Nek rongsoan dikawi larang apa murah? Rongsoan apa sepeda apa nggih? Unta gazelle. Niku sangsa rongsok, sangsa suwe, sangsa tua, sangsa digoleki larang regane. Niku nek rongsokan barang. Lah nek uwong enten mboten sing rongsokan. Enten mboten. Uwong niku lajeng rongsokan. Rongsokan kan ono apa? Barang sing wis tuwa ora kang nggo ora pati kanggo. Nate mboten njeng rasake sing tuwa, kok koyo ora dikanggokke to. Dereng bugan ora dijak ngomong. Do bisik-bisik dolan-dolan ora dijak dolan. Alasane apa? Wis tuwa, nang omah wae. Leh tindak wis angel ngoten to. Wis dipakili sing enom bae ngoten to. Lah mosok makili sing enak-enak, sing ora enak kon omah.
Lenek tiang niku sangsa tuwa jutu sangsaya mboten enten. Regane noten? Noten apa mboten? Kudune mboten. Saniki pitakenipun. Nek wong wis tuwa, kang tenaga ya wis ora kaya enom. Kon mlaku banter wis ora iso nututi sing enom. Pemokan dahar cekat-cekat kaya sing enom jaman biyen saged mboten? Ya wis ora. Kon babet-babet jaman enom saged mboten? Ya mboten. Pomo sugane ana sate, tongseng, gulip pripun? Ya disingkir-singkirke to. Aku tak milih tempene bae sing aman ngoten to? Nggih mboten. Tapi kira-kira wis berarti iki daginge putune bae. Banter ana suguhan putune moro pinter, iki daginge putune. Atine putune, ususe putune, yang ti apa? Wis gak dongo-dongo ae kacange. Kacang ya mengke wangko yang ti dadi napa? Dadi kolesterol e dhuwur. Atane iki. Ning pitakenipun napa bener? Nek wong satuwa ki saya ora ana regane. Kaya rongsoan barang teng ajeng wae. Monggo. Pitakenipun ngeten, saiki wong tuwa itu berarti perangnya teng pundi Bapak Ibu? Sing kuwi dadi unggul ajine, dadi abot regane teng pundi? Tugase wong tuwa. Satu Mas Sigit setuju. Contoh bab napa Mas Sigit? Tulodo bab apa? Sing apik apa sing Allah? Nggih tentu sing apik. Contoh sing apik dalam hal iman misalipun. Berarti napa contoh konkretnya operasional iso ditindakake? Ya sregep umpamipun sewu nggih. Saiki sing mesti dicontoni nang keluarga sapa nek ta wong tuane? Iya enggak? Dalam hal sregep, dalam hal kesetiaan, itu kan contoh. Melih napa melih? Sing peran kuwi umpama diambil, dilakukan itu menjadi regane pinunjul. Inggil. Hebat. Top napa? Saya tugas utama orang tua napa perannya? Kon mlayu wis ra iso, kon masak wis ra kaya gek enom, kon mikir banter wis ra kuat gitu. Tugasnya apa yang paling penting? Napa monggo. Iku sing tugas yang paling punujul, paling hebat dadi regane apik tur larang napa? Sing orang butuh tenaga akeh nggih pitutur, termasuk apa? Pandonga. Itu peran yang bisa diambil oleh orang yang sampun sepuh pandonga. Pandonga mbok sapa? Anak lan putune. Hanya itu tugasnya. Ora butuh mlayu kenceng, ora butuh pikiran kenceng, ora butuh ragat akeh. Tapi nalika peran itu diambil, peran itu dilakukan, peran itu dipilih, jadi larang regane. Jadi unggul regane. Mila kula kan pitaken teng ajeng, apa ana wong sing wong iku dadi rasakan? Mboten wonten kudune. Mergo semakin tuwa, nilainya semakin tinggi. Dalam hal kawicaksanan, tutur semburipun, pandunganipun. Bahkan wong tuwa niku jarene tutur semburipun mandi napa mboten? Pitakenipun kenging napa kok mandi? Mandi itu mujarab. Terjadi betul. Kenapa? Jenenge saged jawab kenapa? Ya mergo wong sepuh niku wae kan wis diisi hidupnya dengan berdoa. Berarti celak sinten? Gusti kan. Dia kan bersih suci. Mula ngati-ati nek nganti wong tuwa kuwi sing celak Gusti kok kelaran atine njur ketrucuk tembunge napa nyupatane niku napa saged terjadi. Nah mlebu caksana wae kedadipun tata menawa nganti medal tembung ingkang nyupatani mengumpat tapi berkahi ndongaaken. Nah niku intine ya mila
dipun gambaraken kados ayat 50 kita menika kudu duwe uyah ana ing batin kita. Nggih, kula memang beberapa hari niku maca niki ayat niki mamang laku nggih rada angel. Mergo temane tersebar-sebar temane antara tadi sing ajeng murid Yohanan maraske tiang atas nama Tuhan Yesus, kemudian bab ketegasan hidup sampai niku uyah. Jadi karepe ki nang ndi to? Lah kula kepanggih. Jadi uyah niku peran napa to Bapak Ibu? Uyah. Dadekke napa nek masakan? Dadekke sedepe masakan. Gitu. Pomo uyah niku kanggo iwak men ra basa dadekke awet. Ya kan? Oh berarti kepanggih. Oh nek ngono awek dhewe kon duwe uyah sak lebete batin kita, berarti kita diajak urip iku dadi sedepe napa? Situasi kepanggih nggih. Jadi kita diajak kudu duwe uyah ing batin, berarti nek iso urip kuwi tadi napa maedai ndadekke sedep tiyang sanes. Itu kuncinya. Berarti enten boten urip sing ndadekke bacin tiyang sanes. Bacin situasi menjadi keruh. Jadi terus-terusane misalipun niki ruangan tertutup ana sing ngentut, kabeh mambu ora? Mambu. Do nyaman boten? Tidak nyaman. Jadi kula mbayangke oh berarti nek Gusti ngersake kula jenengan kudu duwe uyah ing batin, berarti urip kula kudu dadi iso bermanfaat untuk yang lain, menjadi jalan berkah. Berarti napa ya sak tembung-tembunge dadi menyemangati, sak perilaku-perilakune pun dadi membuat sukacita. Menika. Lah nanging ayat 50 awal, uyah iku pancen gedhe paedai, nanging menawa ilang asine kang gawe mulyake rasane apa. Niki ngeten penjelasanipun. Jadi ampun dibayangi uyah sing kita tumbas sing marung-marung nggih, itu enggak bakal ilang asine. Tapi zaman itu uyah itu kan kados watu. Nggih, watu ngoten. Niki mamenipun watu. Nek jenengan nate ndelok TikTok, gadah TikTok saking napa mesti muncul niku orang Cina. Kali bojone nek masak niku werni-werni tapi masake tenggen napa kayu bakaran lajeng ditumpangke wajane lajeng kabeh cemplunge gorengi langke nalika menggarami niku mbeta garam yang kados watu. Jadi crek dikrek ngeten, krek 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 ngeten. Niku asin. Lah makane wis ilang asine niku gari watune tok, niku dibuang. Dan diinjak-injak orang. Niku maksudnya ayat ini. Jadi waktu itu karena Israel itu kan jauh dari laut, maka adanya adalah batu garam. Nah, wong uyah niku carane ngeten. Watu dipun keroki ngeten. Lah nek wis ilang uyahe kanggo apa nggih dibuang, diinjak-injak. Berarti ora ana gunane. Nggih mboten. Ning kula matur sak kudune wong kuwi senajan wis sepuh, nek kenceng ing pandonga, bekti ing iman, setya mbok tuwa mbok sepuh, ora ana jeneng bangsa wis ora kanggo. Sangsaya pinunjul regane. Sangsaya unggul regane, sangsaya hebat posisinya. Dados mau dia pendoa yang setia. Dia orang yang suka menasihati dengan bijak, bukan karena kemampuan hati tapi karena hikmat dari Allah. Mila lajeng dados tiyang ingkang gadahi uyah ing sak lebeting batas ngoten maksudipun. Nanging nek ngomong ora ana gunane rasa nunggu tuwa. Nggih mboten. Wong enom ora ana gunane saged mboten? Nggih. Dhe saged. Mergo yen uripe kaya ora duwe uyah ing sak lebeting batine. Uripe ora dadekake sedep.
uripe ora ndadekke berkah kagem sesami, malah mungkin sandungan. Lah sandungan kan pas posisi kan di bawah kaya watu to nggih. Kan diinjak-injak orang. Milanipun Bapak Ibu ngangge nasih, monggo kita ingkang pinaringan berkah, pinaringan kesempatan urip menika dados gadah sarem salebetipun batos. Lah nek wong wis duwe uyah ibarate nang salebete batos, berarti uripe kan dadi berkah kagem sesami. Nek dadi berkah kagem sesami berarti uripe wis ngrasake tentrem rahayu. Mila ayat terakhir, kowe padha tansah duwe uyah ing batinmu lan padha tansah rukuna dan berdamailah dengan semua orang. Itu inti dari kitab yang kita baca hari ini. Berarti berdamai dengan semua orang termasuk berdamai dengan diri sendiri. Bapak Ibu, ningali situasi apapun uripe tetap tentrem niku gampang mboten. Contohnipun nek teng kutha nggih, tapi teng desa nggih mono kepara klakon. Kancane kok titik ngedungke motor, wingi ngedungke motor mbok anake. Sesuk ngedungke dhewe. Kira-kira tetap tentrem mboten tanggane? Bisa dua kemungkinan. Sing dipikir pertama apa? Nyambut gawe ini apa? Kok dedek ngedungke motor, ketoke padahal ora nyambut gawe, ngono to? Nggih mboten, itu pikiran yang negatif. Gegek ngingu uyul. Niku pikiran tentrem, pikiran mboten tentrem. Mboten tentrem. Tapi nek kados ajan ayat kala wau, berdamailah dengan semua orang. Kita tetap merasa damai dan sejahtera. Terang. Upamane kancane kok bangun omah ya melu puji syukur Gusti sampun tiang tetanggi kula uripe saged tumonjo saged mapan. Tetep uripe tentrem lan rahayu. Dados kanthi kalih perkawis menika iso tentrem rahayu, iso dadi berkah kagem sesami, iso berdamai dengan siapapun yen ibaratipun kita kaya duwe uyah salebetipun batos. Amki Gusti tansah berkahi kita sedaya. Amin.